Roh tenan nggih, tenggene riwayat niki rungokno tenan nggih. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang, sing keramat nih. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Thalhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali, terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy, happy sekali beliau masuk Ka'bah ditemani Bilal, terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya'luhul ka'abah, kelihatan tersiksa, tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, "Ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih?" "Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat melebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal?" Mulane kabeh ulama, akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ono ulama sebenarnya, ayo jajal. Ayo delok ning ta'bir-ta'bir kitab sing gede-gede, mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat di sholat di Ka'bah, tetap aja tangkap KPK. Kalau seneng nonton nih, ben gak melete. Misalnya mlebu Ka'bah mergo pejabat aja tetap mulai tangkap apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kula aturaken karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai nggih, ya anake kiai, roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kathah, kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula nu gadah santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngeterno anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno traweh, wong salat fardu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora roh rasane dadi kiai apa? Kiai debutan yang ngene iku nak fatwa iku ora roh rasane probleme napa umat. Nggih nak kodho kula nganti nangis, "Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak Ahad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye ape mbok hukumi, mbok kon traweh?" Ini kula jawab nggih. Mumpun wae niku dilakoni, donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten, wong darurat. Wah, ini dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Nah, tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri, kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Nah, akhirnya kan nggak ada pilihan. Kula nggih kula, Abu Rizal nggih Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anaknya nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di Sidogiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kon traweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem, wong ngenteni sedehem, terus wong gak baris. Umah bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang sampe teko barang, was gaya tok. Mulane kula seneng mbek Imam Bukhari, wong alim alama nak salat ra tau ngimami, yang nang masjid Irak ku manggon pinggire soko terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Nggih iling-ilingan bahwa ulama itu tidak harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon ora soko. Bareng salat bar imame nyucup, "Iku sapa?" "Hadza huwa sahibul Jami' al-Bukhari." Iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Ya sing ngoten tok. Ya, baru gue mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya ini seneng diperhatekno wong, ngenteni kuwabe terus dehem wong mire terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu? Terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuhane wong kafir ku pirang pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nanti ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu nggak memperlihatkan Islamnya sampai dia sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya, maka nggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu, kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara, mulai masuk Indonesia ini ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, "Pak Baha, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh?" Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu. Tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau balik malih ya. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo? Hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya, saya punya. Apa, Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas, kata Nabi, "Ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa? Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa? Islam kamu." Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa? Ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih Pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Dan sampean saya kita kok. Tapi saya Islam wis kuat, sembunyi ya ora oleh, Gus. Kuat ora kowe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macem-macem. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya, ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, "Ya Umar, kenapa Anda sholat qiyamul lail secara berjamaah? Bukankah ini bid'ah?" Jadi riyen Sayyidina Umar ya nanti dituduh nopo? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah wis meneng ae, wong Umar sing sahabat dituduh nopo? Bid'ah. Jadi jawab Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki aneh, bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ambek Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane kena dituduh bid'ah tenang ae, Kanjeng Nabi nanti dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdats. Muhdats ku maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane qul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, "Qul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul." Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame angger gak ana persis Nabi disebut. Iku wis goblok-goblokan, iku sakal-akalan. Bid'ah ngeten, sampean tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren, mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolal, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan nopo? Syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam, istodam itu berhadap-hadapan. Mulane diarani Saddam Hussein, Saddam Hussein bapaknya jenakno iku Saddam. Saddam maknanya tukang nyeruduk. Lah, iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyurda. Wong Arab nak darani tukaran sodam. Istidam manane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing darani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih, dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula mboten bela NU, ya bela Muhammadiyah, ya bela siapa-siapa. Ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Tidak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah iktidal. Nggih, setelah nopo? Iktidal. Sama nak iktidal ngafat nopo? Misalnya Robbana walakal hamdu terus mil'us samawati wa mil'al ardi. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'a. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'a. Mulane kula duwe anak jenenge mil'a tasbiha mergo Nabi macane Robbana lakal hamdu. Hakadza fi jami'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah, kebetulan kiai Indonesia ku nahwune iku seneng sing gampang, dadi Robbana lakal hamdu mil'us samawati, mergo dadi na'at iku nerkipe luwih gampang. Tapi riwayate mil'a. Berarti nak riwayate mil'a maca mil'u. Beda, ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya ada begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Setelah sholat selesai, Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, ayyukum yaqulu hadhil kalimah. Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Wah, itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat nggak kalimat masalah, ini nggak ajarannya Nabi, kalimat kreatif. Wah, nggak, diam semua sahabat. Ah, pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Ndak kok, ndak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat yabtadirunaha ayyuhum ya'khudzuha awwal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu." Wah, akhirnya sahabat, "Ana dza ya Rasulullah." Nggak, artinya kan ada kalimat kreatif yang nggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balik ini, ada kalimat yang nggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah tidak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis, berarti gawa pulpen bid'ah. Oh, Nabi ora tau gawa Jalalain. Nah, Nabi gawa Jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi, ya malah masalah kan. Apa meneh gawa Samsung, ah malah ora tau. Masa Nabi Androidan kan enggak karep. Wah, aneh-aneh. Mulane ada ono man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fahuwa minhum. Iku nek ana sing kiai sing rada cangkem elek nak nyontoh. Berarti nek wong kafir kelambenan, kowe aja kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi duwe dhuwit, kira usah duwe dhuwit. Ah, suwe-suwe nak persis nak wong Yahudi ambekan, kira usah. Ora usah kono berlebih, pokoke anggere mirip iku bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrim. Maksudnya logika. Terus kedua, riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana, ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoknya mati urip nak ngimami kulhu, rokaat ula ya kulhu, rokaat saniyah ya kulhu. Sampai sariyah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mereka tiap sholat itu kulhu. Notabene kulhu kan ibu rokaat ula tok, tasaniyah tok, iku ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia itu imam Masjid Quba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngeroh Quran itu komplain, "Ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo? Kulhu. Itu gimana ya Rasulullah?" Ternyata terus saluhu, kata Nabi, ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, "Kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu?" Jawab pemuda tadi, li'annaha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten لأنها صفة الله. فأحب أن أقرأه. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, أخبره فإن الله يحبه. Kasih tahu dia, Allah itu mencintai dia. Oh, itu kan bagus sekali itu. Gak usah tabarok, kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu tidak ajarannya dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah, sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi, bid'ah. Tidak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sithik-sithik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nama ini hadis itu diganti. Misalnya ngeten, niki sing persis teke hadis kula nu apal. اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ketika Nabi cerita prahara neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. شق niku sigar, ayo, تمر kurma. Mbok kamus paling goblok maknane تمر niku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi ولو بشق أرز? Tapi nak ulama usul fikih nafsiri بشق تمرة أي بقوت, pokoknya قوت. Makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lah nek anut sunah Rasul kudu persis, berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسان شاة. Kowe aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo mboten wedhus. Ya ora ono ulama mana. Makanya ulama usul fikih itu langsung diganti. Nabi mewajibkan zakat neng تمر. Berarti Nabi wajibno zakat neng قوت, neng makanan sing dadi makanan pokok. Jadi kata تمر digenti قوت maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh, mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus iki, biasa mawon. Kula nggih biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alim biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo wis tak anggap wis biasa mawon. Wong Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat hujah. Hujah ahli sunnah, ora usah ngurus hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman monis wong Islam sing lagi susah.